Ma info, Rumah Saku ngliwat alas yo apa enak mak yo. Ra isuk, rawan, ra sore kok. Hawane iki sejuk lho, panas soe jan malih penak. Tapi lek bengi ketoke jan horor menakutkan. Lah kene iki perbatasan mak yo, perbatasan Desa Jegu karo Desa Kaulon, Kecamatan Sutojan, Kabupaten Blitar. Dadi Kaulon iki termasuk desa sing lor dhewe, sing etan dhewe, sing berada di wilayah Kecamatan Sutojayan mak yo. Dadi etane Kaulon iki wis masuk Desa Kedung Wungu, kuwi masuk wilayah Binangun ngono lho. Iki dalane kan panggah dalan utama iki, dalane ya Janses. Iki Kaulon Kulon Kali mak ya, Kulon Kali iki sing enek omahe iki kiri dalan iki, lor dalan lho. Iki lek kidul dalan iki sik alas. Lek sing lor dalan ya enek omahe tapi kan enggak begitu akeh. Mbuh pirang RT ning kene. Sing ngerti pirang RT jal komeno. Lah ning ngarep kene iki mbiyen tau enek wisata sing sangat terkenal. Iki jenenge Kaloka iki lho. Kaulonisasi apa singkatane Pak hutan Kaulon ngono ndak paham. Mbiyene tau viral aku ya tau rene. Jane ya apa enak ngene nang sor wit-wit ngene iki nggih bersantai, nggih alah ngombe-ngombe es karo ngejak anak bojone jan sahdu ning kene. Ya embuh ya kok saiki kok malih apa jenenge kok sepi kok malih mati tempat wisatane mbiyen kae. Tapi jane ning kono isih enek warung-warung, misalkan sampean dalam perjalanan jauh mampir ning Kaloka ya sik penak, sik karo ngombe es-es nu jan sik sahdu tenan ning kene. Lah ning ngarep iki jan iki enek jembatan mak ya. Iki jembatane dawa, lho tapi jan mek ciyut. Lah kene iki mobil lho simpangan karo sepeda motor ra sedeng. Iki jembatane dawa, jane ini rada dilebarkan jane. Mergane iki kan termasuk dalan gede to, dalan kabupaten apa provinsi ini mak kowe ndak paham. Ya sing mak ya info sekitar Kaulon Sutojayan Blitar. Oke, siap.